Sesuk karo ngukuti kajan. Ya saiki. Oh, tak idoni meteng kowe ngono. Aja Mas. Karo kanca lho, karo kanca. Oh, bawa dicepaki kon saiki kok sesuk ya ngono ki. Lah kowe iki nek enak wae bendina mbok idoni kok mbok idoni. Saben bengi Wah, jan. Loh, manut to Dik. Iki aku iki Kowe gede. iki ping pira? Ping 3. Telu. Lu lah ping pira? Jalukmu pira? Sik, Jalukmu ping pira? Nyoba siji sik. pisan sik ae kok. Kok nek apik tambah. Nah, Gelo pisan. alah kok pisan kok anggere wis krasa ya. Alah ora mungkin krasa. Alah. Lah piye to, Mbak? Lah Lah, tak omong. kowe melu ngrasake kene. Hah, sota Kowe sapa aja ngremehke bae iki cilik. Lah piye? Kowe ngerti awake nek wong bojomu lewat rumangsamu. Lewat. Ya kowe kan ngopo? Binaraga. Lah ya aku ya pengen ngerti. Kowe ngerti awake. Awake kaya ngomong. Lho binaraga nek wong bojomu otote kalah. Binaraga. Endi Mas? Ya aku mbok udani ngono lho. Aku ya pengen ngira kok Mas Uncek. Jare awake beda karo wong-wong. Iya. Oh, Piye, iya. tekol to? Oh. Oh. Belakang. Iya metekal ning gur cendek. Menghadap ke sana. Otot belakang. Otot belakang. Oh. Iya. Maju lagi ke depan, madep ke depan. Kaya cuyu. Kok cuyu. Madep depan. Loh, oke, siap. Loh. Siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Istirahat di tempat. Gerak. Kok bujel ki? Aja disambung. Aja disambung. Kok ra iso istirahat Mas? Kok ra iso gato Mas? Kok ora? Ya disambung wae Kegedean disambung. awak. Karena gak disambung ora tekan iki. Siap, gerak. Balik kanan, gerak. Bina raga. Otot lengan kanan. Hai. Otot lengan kiri. Otot perut mana otot perut? Tak tutupi. Terus madhep rene sik, ganti jengkleng. Rusa kuwi. Iya. Rusa. Yen memajang. Yen memajang among karo. Loh, urung-urung wis guyu sik kaya. Lah, aku kelingan kaya truwelu ya, Mas. Telek. Iya. Wong kok diparake trowelu ya. Lah gur kaya lho, Mas. Lah timbang kaya wong, ayo. Oh iya. Yen memajang among karo janur kuning. Udah tak? Bro, Ayo. Lo kok mati? Piye to kok gitu-gitu, Mas? Mas, piye to? masa kira mau minta nonton sik kene. Ndang karo aku. Oh, Bodol. berane. Nggonmu ki dandakno to, Cek. Kok ya ra iso kabeh to, Mas? Malah pluk. Sik iki. Jodoh iki. Berarti jodone ki Lah ya kuwi. Lah ya kuwi. Alah, malah bau Tau, ti. Cek kowe iki Piye to, Pak? mending. Lah ya kuwi. tibake gathuke karo kasepuan. Ya kuwi. Ketemu kowe saiki. Ketemu jodohmu ya kuwi. Kaya ra penak ngono to nganggo kathoke ra penak. Iki apa rene? Kok ada main. Sik wis do kena hukum lho. Penganiayaan di bawah umur. Iki masa jangkrik. Alah, ketok gede iki jebule kathoke dobel-dobel. Angeleran. Jan ra cetha masa diudani ya. Nah, Le, Uncek. aja ngono aja kuwi anu ben ora nguyuh sak nggon-nggon. Oh, di apa, Mas? Di pempes sih. Anggo pampers sik. Engko nek ngompet. Kanggone ngisor nang dhuwur lho. Kanggone ngendi? Ngisor. Ya, tinggoni. Ya, tinggoni. Ya. Alon-alon to. Kasare Iki yo wong lho, Mbak. Alon-alon. Oh, Sikile lho kaya pedal pit lho.
Yo ora mesake ya. Iki sapa ora to buke iki? Kok dinggokke gen ora anu bun-bunane kan urung Ah ketutup. bener ora masakake ya Urung Mas. ketutup, urung enek pupuke bawa anune. Dinggokke demi kesehatan. Balik. Mataku ndi kasih tok. Bayake ya dipupuri. Aduh, empongku ilang. Empongku ilang iki. Kempang endi Mas? Ilang kok emponge kok. Ngombene saiki bir kok. Lecek ning moto. Alon-alon iki anake wong alon-alon. Iki goleke sandang pangan anake wong kok ya. Alon-alon. Nah, ngono. Kowe Oh, enak banget toh. Cilup. Sebab kowe lungguh ngene. Ha. Ya, lungguh ngene. Dipangku ibu, pangku ibu. Ya, dipangku ibu. Ya. Kok melorot neh. Coba. Nah, saya bener. Loh, kok melorot meneh. Coba kowe melorot. Coba kowe, Pak. Kowe ngene ya, Pak. Ya to ora. Ora kowe setimpo ngene lho, Pak. Ngene. Nah, Ngene. coba yang kowe. Oh, ora iki. Ya ora enak. Oh, aku kene ora melorot lho. Ya kita cengkal kok. Mulane mak sentuk. Piye to lele? Balik ya. Ayo. Kowe kalau modus Kurang ajar. Akan diperkosa bayimu. Sembayang kene nek kuwalik lho. Lah melorot terus lho madhepe rono. Kaya ngene. Iki dadi wong wedok mesti kena. Dimi. Anak nangis kaya ngono kok. Dimi sik, Dimi. Kempang endi to? Alon-alon sithik-sithik. Dimi sithik. Nah, ngono. Iki bubuk nek. Tak omongi. Kowe iki wong wedok lah tanggak. Anak iki medine ngono ki luwe. Ngelek. Ayo wong tuwa untune lho kuwi. Senengane urut tuwa untune Di iki. mama sih. Mah. Gila nih. Lha metu-metune. Kai mamah karo dublake kok. Mah. Oh bayi le urung enek untune, timbange engko nek Yo. Dak dublak to. Kuwi opo kuwi? bangsane apa aku wedi. Ah, ngene. Ndak lorone ngono-ngono. Mame. Madhep rene le. Iyan memacang ya Nui. Salah kenjengleng wae aja nganggo kaya ngene. Yo. Iyan memacang. Kembang. Wae. Apa itu? Awas nek nganti kendek. Ah, ora. Tenan. Pokoke iki sama dan kenek. Aja nih. Tapi Mas, Aja. aku gila. Tadi apa iki? Ade malah kaya ngono kowe kuwi. Oh alah. Dhisik mboke teh ya gelem nyusoni. Ya gelem wae wong anake kok. Ora ngerti cilik aku dhisik ki mending kok. Mending. Ah, ning teko ngendi? Ah, lah aku dhisik cilik aku imut-imut ae lho. Lah masuk gede. Amit-amit. Cilikane imut-imut kok nyenengke kok iki. Wong kandhane iki lungone njangke bronjong ora nek wong ngerti kok. Iki menungso apa gori? Lah sekek cilike lho le, ya. Yo. Palaran. Kecitan. Pacitan kok kecitan lho. Oh ganti to? Kok ganti to? Cakepane yo kuwi kok. Nggon aku ora. Apa? Kecitan. Oh kecitan to Mas. Pacitan. Pacitan. Oh berarti kaset wae bajakan lah. Pacitan.
ngrusake Mas, ngrusake. Lah, mbok kono wis lobok kok. Wes cacile disiksa. Wah nek kena suwene ram. Dano. Apa? Gogrok kabeh. Kene. Ya ora mungkin gogrok nggo pempes kok gogrok nyatane. Lho, Oh, matane. Mringke lirang cilik-cilik. Lah kene nggo gawe idep, Itu apa? idep cap jempolan. Lambene. Wah, kae wong gua ngendi iki. Kaya ngopo? Ngene. Timbangane nek wong. Gilaan. Kepalanya kaya pentol bakso. Tutup kepalanya, Mas. Tutup kepalanya. Nek Anu kaya ndangge Bencana. kaya celengan, Mas. Eno mane. Kok celengane lho bolongane ndi, Mbok? Ah, bolongane lagi pirang-pirang gon. nah, enak. Bengi iki sing ngendang nek ketok pucet merengut ngono ya apa mikir utang ta? Utang dengkulmu. Ora. Sugih kabeh ya kok. Jaya apa mau? Jaya lecek. Jaya lecek dengkulmu. Pengrawit Jaya Lokajaya. Heeh. Lokajaya kok. Panas udan. Ora iso dhuwur lho, Mas. Polok. Ki wis pol sakmene. Pol. Alah. Piye? Parian. Segai. Parian Mas Karim. Wis onano. Mau wis parian oke lho. Wis pari. Wis parian. Lah kowe parian lho kowe mau gur kagareng, kowe parian. Lah kowe ya urung. Ya kok jatahe keri no. Sorry. Ayo, parian Pak Yu. Ya. Numpak becak. Numpak becak. Mbok liyane becak to. Lah iki nang ngeplak lho, Mas. Enggak masalah Lah iki. piye? Ora patek cepet tekan gone. Lah numpak apa numpak kowe? Soale numpak pit motor apa numpak becak ki padha karo wong duyak-uyak manuk. Kok iso? Lho, aku sing becak, kowe sing numpak. Aku sing numpak. Pasar Klewer, Mbak. Iya, Mas. Lho, manuke sing becak nguyak-uyak kok ngeyer kok. Delok manuke, Mas. Ene wong parian ya entuk. Numpak becak. Numpak becak. Modon medion. Mudun medyon bayo adoh lah. Mbok ben ta kok gur parian. Ora apa-apa becake tumpake truk kok. Warga ngemplak Warga ngemplak. tansah guyub rukun. Tepuk tangan. Allahumma amin. Amin. Ora gawat. Ayo giliranmu. Aku. Lah. Ora ndongake dalange, apa ndongake sapa ya ora apa-apa. Wis penting parian wae. Yo, Sing penting parian. parian. Oh, jenenge. Ana sapi. Alah, sapi kok. No sapi. Nganggo tank ora kuwi? Heh? Nganggo tank ora? Ya tank iki ngene iki. Ya. Lho aku madhep rene. Kaya sapi tank to. Rambumu. Ana sapi. Ana sapi. Cacahe kalih. Ibu Maryani mugi meteng malih. Ki apa ya? Bulut. Lah apa? Oh, entuk. Lah wong Pak Lurah Pak Yudi sing rosok. Iya, entuk. Kok ora entuk? Entuk. Hubunganmu apa? Iya, entuk. Protes. Bener entuk. Kowe ki tek ngelik-ngelik ki ngopo? Lah iya bener Mas, entuk Mas. Iya bener. Iya. Kekene meteng lahiran syukuran ya, Bu. Iya entuk. Sake yo piye wis kaya meteng meneh. Soale kudu ndang kek ngarbeni meneh kek ngomong bayi. Dolanane wis cemepak kok. Oh iya iki Wis syarat-syaratan. Parian. Wes kok Oh, wis, parian wis, terus. wis. Eno Oh, ini mana? urung kowe iki kaya Aku tak pengen minum iki lho. Panas udan. Aku tak pengen minum. Yo. Panas
apa? Golek apa? Paku. Paku. Oh, klosone. Sik, Le. Iki wong kacanan ngriok malah dadani panggung. Nek kowe engko kena paku ya malah bayaran nek rumah sakit lho. Pakune kan jengat lho. Bose iki dhewe reyong cilik ngono kemrungsung ora jamak. Sing nyawang kepiye wong kene ora pas bolongan lho. Aman, Mas. Yo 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 yo. Yo. Yo yo. Ora enak jenenge reyong kok. Wargoy. Eh, Piye to piye? Ayo koyo kendangane ngono nak pargoe kepiye? Oh, anu ganti. Reyong kok tu gentu. Oh ya. Lo. Ketok ora. Sik. Asline gogo ki wis ya. Lho piye to? Pet gede wae gendangi kendang gede. Bos aku sing kira kayak kendang cilik ki kan. Mas, kowe iki ya ora terus kono kuwi. Peh wong sing reok semono terus kendang cilik sih mbok. lah ya sing rada gedhe lho to, Gus, Mas. nah ya ngono. Nah, meri ku nae. Nah, ngono. Kene iki cilik ayo gede. Apane? Gede apane? Gede dase. Iki apa? Jano ki enek apane? Gumun ora aku. ora enek apa-apane lho Jano ki. Kok ya? Jogetmu ki mau kepiye? Ora coba nggonen. Coba nang nggonen lho. Tak. Ya, nah, Dingko. wis takku. Wong. Ya jiret iki. Nah, Ambune. Gah. Oh, tak kayak tisu, udah cepet. Dicokot lho. Loh, nah. Yo. Loh, piye, loh, yo toh. Iso. Percaya apa ora we? Iki nek mau ngaku karo kowe sak kira ora percaya. Ora percaya. Buktekno tulung. Sumpah tenan, Nah, tenan. coba nang nggonen. Kayune kok kayuku bulan ketok iki. Ambune kita koyo ngene lho Wis enek sewadon. tisune Wis iki lho. enek tisune. Kurang kandel kok kresek apa piye? Wis enek tisune lho. Nah, Yo. Ya. Iku. iya toh. Iya iki. Apa? Mami gandeng ra percaya. Loh, mami gandeng ra percaya. Coba ngokno. Yo. Yo. Mosok manggone nang kono. Heh. Mosok manggone nang kono. Lho, ya to, anggere ning kene aman to. Kandhane yo nganggomu kleru kok. Nganggomu ning dhuwur do ning kene. Lho, ya to, kan padha enek rambute. Lho, ya to. Lho, beli. Wis kawan lho. Oh, weh.
Apa? Gara-gara mbok kandhani kayune sing sangar kok. Bareng mbok nggoni lho bocah mencep ngene. Iya gitu. Wih, malah geringgingen. Mencep cek. Endi to? Sukini men. Sing kono sapa? Nah, men. Ya ra. Kilo. Ya. Oh iya. Bener ta? Lah mbok dikeki tisu to. Apa Lo nih? mencep kok terus ngiler lho. Ayo bawane dirampungke. Enom. Alah bocah kuwi lho. Wis ora nek ndi to men jane iki. Aneh wae. Enom. Inainu. Ah ya. Nadian wadah Langsung dangdut Om Koko.